Saumpamane iki
ana gung liwang liwung sinung wingit prasasat jalma mara jalma mati kathah tetuwuhan kang ageng-ageng kayata Gurda Mandira maru gunung kepuh kayu lanang ingkang samiya tepung pang lan ranira nganti kaya datan kawistara sorate Hyang Pratangga mati parandene ana kono ana titah Pujangkara ingkang nembe teteki yoga brata nutupi babahan hawa sanga mandeng pucuking grana anut marang geyonganing kayun kayungyon angayati parutama kaya mati jroning urip jroning tumeka pati liyep layap ing aluya pindha pecating sumena supu-suping arah so jatine sang Kakrasana bocah saking Widara Kandhang den ora teteki yoga brata wis sawetara ucap nalika semono awit gentur tapane manteng semedine sakala ana gora-goda ingkang handhatengi jumedhul saking bledhakaning mega ana sipating kewan galak cacah kalih gora-goda ing nedeng teteki yoga brata
ngubah datan musik denira teteki yoga brata nenggih sang Kakrasana nadyan den goro-godo wujute Garuda kang sarta wujute taksaka ingkang agenge sak bongkote ngeta carita kata mangkon timbul kekuatan saking angganing sang Kakrasana hanyempyok marang sato galak cacah wonten kalih babar badar wujud pusaka cacah ana loro Namasih dan sekaring bawana langgeng mugi rahayu sagung dumadi nderek Kakrasana ulun sang Hyang Bathara Brama ing kayuwangan Swaraga Dahana ingkang kalenggan samangkung merepeki kelawan jeneng kita oh iya pukulun sembah kula ingkang kula aturaken wonten ngarsa paduka pukulun sang Hyang Bathara Brama. Ya. Ya. Kakrasana wis tak tampa bener becik akan ya bombong Birawa jroning nala. Ora liwat pangestulun wae taman ana Kakrasana. Inggih. Grawalanen gen kula mundhi kapetekaken wonten ing Jaja. Rumeketing Paradaya mimah ana ra daging kayuwanan. Awit pangestu paduka pukulun saged handayani widadari para kawula saindenging jagat raya. Iya ya. Kakrasana. Musamatara Candra nggon kita teki yoga brata ning papan kene. Mahas ing asamun gandhengke rasa lawan Gusti Kang Maha Suci dina samangku. Jeneng kita entuk ganjaran wujute gaman utawa pusaka sing ana sak pangarepan kita. Iki sing sinebut Kiai Alugura kang sarta Kiai Nenggala ingkang bakal minangka dadi kekuatan kita. Waduh, pukulun. Ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pindhan. Dene kalanggan kula sampun pinercaya dening para Jawa teng Kayuwangan. Mula kang saka mangkono, pusaka iki bakal minangka dadi kekuatan kang mapan ana ing epek-epek kiwa kang sarta tengen.
Bumi goncang kanjeng langit kelap katon lir gincanging alis risang mawe gandrung risang mawe gandrung ongong sabarang kadulu muker moyak mayek saking tias baliworo lumare sang gandrung dohari sumitra tanaya parahandre Sarto mawono teng ranu tresing karasaning sun dening kanyo manise lenyo Gusti Krasana kawruhan ana. Dina samangku wis wahyane mangsa kala kowe kudu ngerti. Lugune jeneng kita Kakrasana lan dulurmu Narayana uga lara ireng. Kowe ora dilairake ana ing desa Widara Kandhang. Jeneng sira kuwi sakatrine lugune atmajaning Nalendra ing Mandura Prabu Basudewa. Mekaten bulet ya pancen kaya mangkono ya mung merga rasa tresna kuwatir wong tuamu lanang Prabu Basudewa ing negara Mandura tumrap keselamatanmu kang sarta kawilujengan tumrape kowe lan kadang-kadangmu kabeh mula jeneng sira disingitake ana ing Widara Kandhang aja nganti diancam dening pakartine Kangsa Dewa. Ingkang sajake iki lenggan samangku wis miwiti nggone bakal ngrong-ngrong kawibawane wong tuamu Prabu Basudewa ing negara Mandura nadyan Kakrasana Kangsa Dewa kuwi dudu atmajane wong tuamu Basudewa nanging gelem ora gelem wong tuamu kudu ngakoni jalaran dilairake saka garwane wong tuamu ya kuwi Dewi Mahira utawa Dewi Maerah kang nduk nalika semana dipergonjak kelawan ratu wujud buta ing jejuluk Prabu Gorawangsa ing negara Guwagara satemah nurunake Kangsa Dewa. Kalenggan samangku bakal kudeta marang pemerintahan negara Mandura. Mula kowe kabeh Kakrasana Narayana lara ireng kudu tata siaga ing diri saweging gati. Mbebantu marang keselametaning praja Mandura. Iki sendika ngestaken dawuh awit paring pangandikan saking Paduka Punggulun Sang Hyang Bathara Brahma. Kalenggan samangku bakal ana adon-adon jago kang bakal digelar ana ing alun-alun negara Mandura. Kangsa kang nantang adon-adon jago menungsa. Merga wis duwe jago sing jeneng Surati Mantra, sing jare Sekti Mandraguna, prawira Jayeng Palagan. Kowe kabeh kudu siaga ing diri saweging gati.
samangsa-mangsa negara Mandura mbutuhake pambiyantune Kakrasana sakadang. Yen ana bobol Barata kowe kabeh kudu tumandang gawe. Ya, Nduk, lha yo kene-kene. Premororeh mangosumyung ambreng kadi tarunaning kas wose aneng maraga memalakung sang gondo wastrat mojo leng-leng lalu mangulati surya mangrangsang waya umya samara wayamto Kakang Kakrasana ya Narayana Kakang Kakrasana ya Nduk lara ireng Bratajaya. Kakrasana ya Kakang Udawa. Ora kencan, ora semayan ketemu kelawan jeneng sira kabeh. Narayana lara ireng kelawan Udawa inggih. Dina samangku kampruhan ana. Katemben bae aku pinercaya dening pukulan Bathara Brama. Nampa kanugrahan utawa nampa wujute pusaka ingkang minangka dadi piyandel kekuatane Kakrasana. Aku nampa pusaka sing cacahe ana 2. Nggih napa mboten? Lho. Kok kowe ngerti? Ngertos mawon. Pusaka ki mau jenenge Kyai Alogara kang sarta Kyai Nenggala. Nggih napa mboten? Edian. Kowe kok ya mudeng kok ya ngerti, ngertos mawon. Lan sing luwih wigati sing luwih baku dina samangko tinemune jebul aku Narayana lara ireng kuwi dudu putrane Demang Antyagapa ing Widara Kandhang ning aku karo kowe putrane Ratu Mandura Prabu Basudewa. Nggih napa mboten? Kok kowe ngerti? Aku lho ndelok ket sore kok. Kula ket sonten mau pun ningali. Mila saking menika kalenggan samangke kula merepeki dumateng ujwanipun Kakang Kakrasana
Awit kalanggan samangke negari Mandura wonten adon-adon jago menungsa. Kangsa dewa ingkang badhe kudeta tumraping negara Mandura ngorong-ngorong kamibawane Kanjeng Rama Dewaji ing negara Mandura. Mula kang saka mangkon aja mbebecer wektu kang sarta ndedawa laku dina samangka hayuh tumuli prapta ning negara Mandura. Adon-adon jago aja nganti gawe getere para kawula ing negara Mandura. Kadangmu padha warang dene becik. Oh. Karangasem
Mama yut Samyak Sendro Kurarupa Mangsa Skadyang Pangsa Palka Prapa sejatining alam kang tinuding jagat kece wali kece sadat sitan wali kobra paman Surati Mantra kalwono nuwun wonten timbangan ngadhawuh nggih anak Adipati Baswara Kangsa sampeyan wis kula bocori nggonku nantang adon-adon jago kelawan Ratu Mandura Prabu Basudewa munggo ngungkih cara ngreka daya piye carane kamukten negara Mandura ana tangane Kangsadewa. Inggih sendika ngesaken dawuh. Tak kira kulumahing jagat kureping Bantala ora ana wong sekti sing ngungkuli kadigdayane Paman Surati Mantra. Inggih. Wadon sampeyan menang ratune aku Mandura padhihe kowe Paman. Iya. Sendika ngestaken dawuh. Ampun waspata sing penggalih nggih. Anak Dipati Baswara Kangsa. Bab kasekten kadigdayan kula kinten jago Mandura. Mboten monggo puliya tanding lawan aku. Aja kakean sumbar. Ndak aber buktekno kowe menang ratune Mandura aku. Iya.
Ndi jagone wong Mandura Paman Grasena wonten wingking. Jagone wong Mandura iki Paman Grasena. Nggih. Manika jago saking negari Mandura gedhe dhuwur. Teka ngegeti wong jagongan. Malah turu. Mboten sinten to sing tilem niku ora. Metu mungsuhe malah turu. Kesel iki ora sampeyan tok. Sing ngantuk iki ora sampeyan tok, kancane sak rombongan iki kesel kabeh. Wis sore malah tekluk. Nggih. Ngapunten kula bareng ngombe obat flu. Flu ndasmu kuwi ora. Koyahe nek wis ngantuk ora. Paman Grasena. Wonten pangandikan ingkang ngadhawuh. Nggih anak Adipati Baswara Kangsa. Dinten samangke sampun dipun tentaken adon-adon jago iki. Nyatanipun Mandura sampun pikantuk sawung, sampun pikantuk jago. Bocah saking pundi niku? Menika lare saking Saptawarga. Jenenge namipun Bratasena. Bratasena. Nggih, lakar kados mekaten. Menika ingkang sampun siaga ing Deri Saweging Gati minangka tandhingipun jago saking Kadipaten Sengkapura. Sampun siaga, tegese sampun siap. Jagone didu sak mangke sampun. Paman. Niki barengi enten adicara ingkang ageng nggih menika adicara unduh sing digelar wonten ing negari Mandura. Wong sak negara Mandura ngebyuk wonten lapangan alun-alun mriki kepengin nyekseni kaya ngapa to gayenge, kaya ngapa to regenge adon-adon jago ya kuwi adu jotos ing antarane jago saking Mandura lawan jago saking Kaneman Sengkapura. Nggih. Lajeng kersanipun nek ora ditotoi ora gayeng, nek ora ditotoi ora regeng. Totoanipun sak miliar wani wantun. 10 miliar wantun. Sak triliun wantun. 330 triliun wantun. Padha karo dana MBG. Upama dipolke sisan pripun? Drojok wantun. Totoane praon wantun. Nek sampean wani terus totoane dipolke, dipentokne sisan. Napa totoane? Bur manuk. Bur manuk menika tegesipun waton jagone wong Mandura Bratasena mati wonten ing Blabar Kawat Jangat Cinencang. Ratu Mandura Kanjeng Rama Basudewa kudu lunga ngadeg tanpa nggawa bondo. Kosok baline nek jago kula sing kalah ora mung bumi Sengkapura ingkang kula pasrahaken dhateng Mandura, gulu kula udhoke. Pripun? Pripun, Maman? Bratasena apa? Totowane negara wani apa ora? Wani ya, rasah wedi. Becik ketitik ala ketara, sapa sing diisa ala ing kono wahyune bakal sirna. Rasah imbas-ibis. Dina samangko aku bocah nom ana ing negara Mandura. Bal tak ketokke labuku, tenaga, jiwa, ragaku tak udhone kanggo negara Mandura. Bagus. Yen ngono wani.
Wantun paman. Nggih, wantun. Nek sampeyan wani kudu nganggo surat kekancingan. Nih pun kula gekke nggo. Niki surat kekancinganipun. Sampeyan kudu tanda tangan kula nggih, tanda tangan. Nek wonten mlesete niki mengke saged tunggahke wonten ing Kejaksaan Negari Mandura. Bilih kula panjenengan pun wonten janji ingkang wonten sak nginggil kertas menika. Nggo, tanda tangan niki pulpene. Kula wonten sisih kiwa. Sampeyan pun tanda tangan, kula sampun tanda tangan, bilih sedaya setuju, men kuat, men rasa, dikenekne pisan. Napa niku? Setempel. Zaman saiki nek ora enek setempele, ora iso cair duwite. Wah nggih. Prosedure kudu ngono saiki. Nggih. Kula napa sampean sing gawa? Nggih panjenengan iki mawon. Kula tak gawane. Niki wonten perjanjian ing antaraning kula kaliyan panjenengan yen nganti Jago Mandura kalah ratu ing negara. Mandura Basudewa lunga tanpa nggo bondo saka ing negara Mandura. Nek kula sing kalah, Jago kula sing kalah, ora mung bumi Sengkapura, gulu kula udokke nggo sampeyan. Sendika ngesaken dawuh. Manggawa munggah wonten ing Blabar Kawat Jangan Cencang 5 menit Jago kula nyusul mriku. Ayo. Bratasena siap adu jotos. Wis siap. Ning aja nganti kalah. Nek kowe kalah Mandura rubuh, aja kuwatir. Rasah himbas-himbis. Aku bocah nom, tak udokke nyawaku nggo negara. Kowe pejabat ing praja ora usah kaken sing kok tindake ndonga nyuwun marang sing Maha Kuwasa supaya unggul jurite Bratasena. Iya, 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 iya. Siap! Bratasena! Plus ora. Aku iso dideglakne iki lho. Ora ndek tata, ora ndek aturan iblis lanang. Turune boten kinten niki. Wangu. Musuh sampean wis pentelang-pentelang sama kriyap-kriyip. Wedi sampean. Kula niku mboten enten wedine. Kula niku wong mentalan ora duwe rasa wedi karo sapa-sapa. Buta kula kaya kula niku buta sing kejem dhewe sak donya. Wis ilang kamanungsan kula. Kula niku pun ora duweni rasa wedi lan mesake kali sapa-sapa. Wong maratuwa kula mati mawon kula tinggal poli. Cangkemmu. Tekan ngendi-ngendi ora. Mang munggah wonten ing Blabar Kawat Jangan Cencang sampeyan menang Ratu Manduraku, paman. Nggih. Mang menang Jaya Kangsadewa rubuh negara Mandura. Nggih. Mbah, mang mriki, Mbah. Mbah, nggih. Sampeyan sing tak jaluk-jaluki supaya piye carane unggul jurite jagone Kangsadewa. Nggih, sampun kuwatir. Pokoke sampeyan manut kalih kula. Unggul, menang jago sampeyan. Ngaten, Mbah. Nggih. Supaya jagoku menang, dina niki kudu madhep teng pundi? Kula etang-etung. Supaya jagone sampeyan menang. Dina niki kudu madhep ngidul. Madhep ngidul, nggih. Sebabe apa kok kudu madhep ngidul? Nggih. Sebab apa kok jago sampean kudu madhep ngidul? Sebab dalu niki posisi naga taun wonten kidul. Naga taun wonten kidul, nggih. Malah nembe jagongan kalih naga sari barang. Dadi kok tekan panganan lho. Tiba kemil niku akeh menange timbang kalahe. Ngoten nggih. Calone menang napa kalah? Jago kula.
Kula etung dina lan pasaranipun, kula etang-etung, kula jumlah-jumlah niku entuke angka 6. Angka 6 nggih. Angka 6 tegese angka 6 niku angka kemenangan. Buktine 1 menang, 2 kalah, 3 menang, 4 kalah, 5 menang, 6 menang. Menang puto. Mang manut kula. Manut kula niku bakale menang. Go, niki nggih tuku rokok lah nyapa to ngene iki kaya karo sapa ora. Niki nggih tuku jajan apa pripun? Lah, mumpung wonten pasar malam, rasa repot-repot. Purun apa mboten? Purun rezeki kok. Ampun meneng mawon nggih. Nggih. Ampun kuwatir. Kula rewangi mboten tilem ket ndek wingi supaya jago sampean menang. Niki mengke sadroning jago tarung kula ngubengi blabar kawat ajanging wong Jotosan. Sama nubengi blabar kawat nggih. Mangubengi tok mboten. Kula sebari uyah. Kali napa? Kali tahu. Nek perlu sak petise karuane lek karo ngemil. Arep menang ya karepmu, kalah ya karepmu. Sing penting aku entuk duit. Lek cara pilkada ya ana sing nganggo paribasan. Ketek mangan pager, duit entek dipangan kader. Lumayan entuk amplopan kena nggih ngondel. Pak Wabu mbok guyu wae mbok nangkap dhewe to, Pak. Oh. Loh. Hey. Kang tuminga prang campo samya matali lerata dewi leteng koto tah wangkung mangoncang nidi benjang sangaci mijil lati nyong ngedali wos terus tasur sapa mau jenengmu? Bratasena bocah saka ing Saptawarga. Bratasena ya. Surati mantra wong kang kaya kowe. Ya. Kowe arep wani karo aku wis mok pikir apa durung? Calon mungsuhmu buta kaya aku kuwi Sekti Mandraguna prawira jayeng palagan. Tinatah mendat jinara menter paribasane.
Lek mung dapurmu ora nggondro sepira rasah kagan cangkem. Ana ing blabar kawat janget cinencang iki papane wong wani utawa ora. Menang utawa kalah, lara utawa mati. Wah, nekat tenan kowe. Dina samangku kowe toto dadi tumbali wong negara Mandura. Bakal dadi pakan gagak batang maju gajul pecah ndasmu. Pira, Nduk? 200, Mbah. Lah larang men to. Nek gelem 150. Diundhaki selangkung nggih, Mbah. Ya wis ora apa-apa, kenek nggih tombok pegel boyok kene. As. Loh. Tambah 100 tanduk ya, Nduk. Nggih, Mbah. Lah iya, aja angel-angel wong. Dagangan ora kulakan. Oh. Oh. Mati.
Ayo joget ning kene ayo. Ayo, dalang kok ayo. Dhuwur. Hey. Ah. Go. Oh. Wah. Oh. Jinambak rambute sang Surati mantra dening Dian Bratasena. Lugune mung wis kalah rasa, kalah digdaya, kalah sekti. Noyah nayuh Baskara Titimangsa. Barengi kuku Pancanaka modot sekilan dawani. Den temperke bener dodo tembus jantung butul walikat muncrat getihe pecah sang Surati mantra jago sekawura. Wah. Jebol dadane muncrat gedhe nganti kaya grojokan. Muncrat gedhe brodole ususe sak lengen gedhene 17 depa dawane. Sorak bata rubuh madya beleng negara Mandura jagoku menang, jagoku menang. Bratasena menang, Bratasena menang. Agyat sang Kangsa Dewa mulat kang paman wis jepani Bantala. Oh. Paman! Oh. Malas dening Lutira kawang-wang gegono bangsu mirat Paman
Paman Surati mantra. Ya kene kowe goro karo aku, Paman. Jare kowe wong sekti. Jare kowe wong digdaya. Aja meneh kok menungsa dewa karo kowe wedi. Nek ya kene kowe kalah karo Jago Mandura Bratasena, Paman. Aku arep dadi ratu kowe malah mati piye, Paman? Paman. Ora. Aku ora iso nampa lakon iki. Bratasena, Jago mati, boto maju. Amuk Suramrata Jayamrata imbang-imbang mangsa Pandhawa. Bratasena, aja nguciring yuda kowe. Ditandingono Kangsa Dewa Iblis lanat. Aja sumungah sesongaran kowe iso ngalahne Paman Suratiwatra iki lho. Iki Kangsa Dewa wong digdaya tandingono Iblis lanat kuwi. Bratasena, ampian kaya wong jala, rebutan kaya menjangan mati. Ayo, sayuta mara saged tiwuri. Ora-orane Kangsa Dewa Gigreng Murka Salamba. Tanding karo Dyapur Mayo, kowe apa aku sing dadi pakan gagak batange. Aja minggat saka Baratan. Tanding karo Kangsa Dewa. Sapa iki? Sapa iki? Wong te ayu men, biyuh-biyuh nggon janggut enek dekike. Rambutnya disemir. Sapa nduk? Kowe kuwi sapa? Takon karo aku. Ya. Aku lara ireng ya Bratajaya. Bratajaya. Ya. Duh wong ayu Kan nganti kene wae. Tanganku culno, aku arep mulih. Ora usah mulih sik. Kowe iki wong lanang sing lagi kenal kok karo wong wedok mak rumasamu apa? Aku mau anggap wong wedok murahan apa piye? Culno tanganmu, engko aja kok gegem drijiku kaya ngene iki. Culno matane picek. Iya kok sik.
Aja mlayu, aja lunga. Aku pengen jagongan karo kowe ning yo ora nyekel tangan kaya ngene. Diculke. Rumangsane apa? Dudu muh krime kok mak. Tak idone raimu pisan. Ya ayu nek galak men ora. Sajar Ya kene aku arep mulih kok mok gandoli kowe kuwi jane sapa? Kowe ora ngerti aku? Durung calon ratu Mandura Kangsa Dewa jenengku. Aku lara ireng ya Bratajaya. Ya kene kowe ngendhek marang lakuku Bares Kules, Brakasuta, Blak Kotang terus terang. Nduk wong ayu. Aku ki wis kulino weruh wong ayu ning kabeh mau sing tak weruhi kalah kelawan ayumu merga ayumu ki tanpa polesan ayu saka desa sing iso ngorak-ngarik maring batine Kangsa Dewa. Terus karepmu piye? Kowe manuta dadi bojoku. Ora nek kebangetan men kowe wong lanang petuk wong wedok sepisanan kok arep ngejak rabi. Tur dasar aku ya moh mok jak rabi wong aku isih bocah. Aku isih seneng nyembarke pasramungan, njembarke marang kekadangan menukeh kancane. Kowe dadi bojoku bakal tak mulyake ya. Bakal tak mulyakne apa butuhmu, bakal tak cukupi. Aku ora butuh bondo donya, aku butuh tentreming ati. Kowe iki wong wedok, Krubyuk Kabutan Pinjung. Kowe arep mlayu nyandi, ha? Paman Surati mantra mati ya gen mati, sing penting aku entuk wong ayu. Manut ya dadi bojoku. Kowe iki nyapa to ngambungi ngono iki gah aku wong lanang kok sosoke ra jamak. Petuk pisan kok arep sengak-sengok rumasane apa? Manut dadi emo. Idone. Idune wong ayu iso legi ngene rasane. Kowe mlayu nyanti ora bakal iso ucul saka cengkremane Kangsa Dewa. Hai, loro ireng Bratajaya. I love you. Kanggo rasane Kakang kok krasana aku tulungono ya Kakang. Kowe iki ngopo? Lonjong mimis playumu melar mingkus ambekamu. Kakang aku meh kedrawasan lho Kang. Kedrawasan piye? Aku neng kono petuk karo sing jenenge Kangsa Dewa. Kangsa Dewa ki sing bakal iya pancen kaya mangkono aku ngerti. Terus dhewekne seneng karo aku, nyawang aku ki moh kedep. Wit bocok rambut tekan delamaan sikil munggah medun nyawang aku karo mripate iki dikedhepne sisih, alise iki diunggah-unggahne, irunge dipekrok-pekrokne, nyawang aku mentelenge karo melet-melet, karo lambene sing isor dicokot nganti muni mak ngono kuwi. Kakang, aku gila dhek arep ngrabi aku dipoto-poto. Aku dipujung-pujung karo Kangsa Dewa. Mikir lho. Hey! Hey!
kahanggro sesumbar lindu getar bumi gonceng Maludo guntur kato gumuk kang jala nidhi lumimbak penyu kumambang ing kulitmu bule jenengmu Kakarasana ya dasar para nyata aku Kakarasana kowe anak Ratu Mandura Basudewa sing pirang-pirangane taun tak goleki kowe didelekne kowe nongol bengi iki ya dina samangka aja ganggu gawe kelawan katentremaning Praja Mandura anak Ratu Mandura Kakarasana lamun kowe ora sumingkir ing kene tenjong ngeran gigat pedhot kulumu kowe Aji wingi sore Hot Mas mati What? Pedhot kulo kowe. Ayo. Retel Senggolo.
Koko Rasana anakku lanang. Oh. Kene anak-anakku do nglumpuk kene, Ger. Surasane ing donyaku. Yono Kanjeng Rama yo kene. Nduk para ireng Bratajaya kene karo bapak kene wis dewasa kabeh anakku. Ora kendhat nggone Basudewa iki ngegongake rasa syukur marang purbaning Gusti ingkang Maha Suci ketitik mendung kang tumiyung sing jalari peteng dedet jagate Mandura. Dina iki wis sumeblak padhang saka keridane anakku mbarep Koko Rasana kang sinengkuyung Narayana kang sarta lara ireng. Kaya lumaku ing wanci pangklong kepapake ngobor sewu, Nger. Anak-anakku wis do nglumpuk nang Mandura. Kowe kabeh aja kleru panampa ya, Nger, karo bapakmu iki. Dina samengko wis tinarbuka wahyaning mangsa kala. Panjenenganipun Rama kudu lereh keprabon. Bapakmu ki wis tuwa. Basudewa ki wis kempong perot jambul wanen. Paribasane mripat wis mlereng. Lambe nggo ngucap wis pelo, ngadeg wis ora jejeg. Nek ora tinuwak nganggo teken. Kekudangane bapakmu Basudewa iki nyang Koko Rasana wis didadar uripmu ana ing desa Widara Kandhang. Mulihmu bisa dadi sarana pengayomane wong sak negara Mandura iki, Koko Rasana. Seksenana jagat saisine le. Koko Rasana
kowe anakku mbarep sing tak dama-dama ganteni bapakmu dadi ratu ning negara Mandura iki. Aku tak leren dina samangko kamukten praja Mandura tak pasrahne kowe. Kakrasana tatanen para kawuling negara Mandura supaya bisa dadi negara ingkang gemah ripah Allah jinawi kerta tata raharja murah sandang kang sarta pangan. Kowe dadi pimpinan aja mikolehne kepentingan pribadi. Dadi pejabating negara aja mung nglimeske lambe mlendukne wetengmu dhewe ning pikiran kabeh para kawulamu ya ngger supaya kawulamu bener-bener krasa yen diayomi dening pimpinane ingkang bisa dadi asrana sejahterane kabeh para kawula Mandura. Inggih. Inggih, Kanjeng Rama Dewaji. Mugi saged mestuti dawuh pangandika paduka. Kowe saiki tak wisuda dadi ratu ning negara Mandura kanthi jejuluk Prabu Anom Kakrasana. Aryanom Syaga